Pungkro. Pak Joko. Bejo. Mas Joko, Mas Jamal. Pak Joko, Pak Jamal. Spesial kakak Pak Koko. Manis. Pak Jamal, Pak Jamal. Pak Jamal. Pak Koko, Pak Manis. Ya joget mriki ayo. Pak Koko. Pak Sandri. Joget. Pak Jamal mana Pak Jamal? Joget ayo ayo. Kue konco putra dambian ayo lahir lan batine yo ning omahku baru ni mong sinau bebarengan kok apa bebarengan. Tresno lahir batin. Baterainya habis itu. Menjelaran perpisahan. Omawan kuanti. Tresno ora bisa hilang. Marco udah yuk. Ati Bejo monggo niki dulur-dulur keluarga besar dari Cikampek. Pak Joko. Pancingan. Asku matas banu nggih, sehat-sehat selalu, berkah barokah pokoknya. Siapa? Thank you.
atiku tansah ngalamun amarga nu sing getih dhuwur dasar ayu parsuryane esemane saya suwe tambah tresno rino wengi nandang rasa drenyo kangen iki muga antuk jambi spesial buat Bapak Bapak Nelly ini keluarga besar saking Pondok Gede. Ugi Pak Haji Gemis matur sembah nuwun. Mangke lagune Rondo Teles. Rondo Teles. Nggih. Mas Doyo sing dipangatek ya. Monggo Mas Andri. Mas Andri Cikarang. Masih monggo warga besar bersakti di kape Bu E, monggo Bu E kita joget bersama prima suara
diri toh ya. Kandani, kone acuh tak acuh ngono to nyaku. Apa yang sawang-sawangan tok? Lah iya kandani kuwi. Angger-angger adoh ngono kok ini sok sering beanan kok ini lemesra, giliran cedak langsung kok yo. Niki mangke anu sak bibari perlijane niki Mas Rano niki dulur-dulur keluarga besar si Kampe nggih. Niki bablas kekedanan mangke Mas Rano ugi mangke minangkani pamutan spesial kagem Bapak Nelly mangke ngersake rondo teles. Ki mangke Pak Diasi Kemis matur sembah nuwun. Sik toh, iki sawang-sawangan tok niki, Pak Ji. Ya engko gampang. Bu kene langsung. Kene iki ndak cukup, Bu. Iya. 12K. Apa kemu jenengmu? Apa Mas? Kedanan. Matur nuwun. Kedanan kok jatahe ragil. Ragil langsung merapat ke sini temenin Mas Narno iki membermu. Ayo. Nah, membere ragil khusus berarti, khusus. Nek aku ora oleh. Mbah iki. Ora iki mau. Ya kil kene kil. Sirah ati ngati. Si patas banon ge, sangoni pasi. Ayo kill kena kill. Nah, atau luar pasi. Lo pak. Oleh. Kill. Ki jalu aroma Sarno ya, aroma sik. Mas Sarno. Ijo sampai ansi. Yang menyaji lo. Sapa wong sing raket kanan. Mripate brala lala ngawe ngawe kaduga rasa atiku yen anyawang esem lan guyumu monggo dek. Selamat sore Bos Suwi. Aku ke tanah Rino Wengi Mungtansa kelingan Bos Suwi tanah
iki Bas Dwi, Mas Nano iki wayahe kita HE. Ya Bu, wayahe HE. Lah iya. Lah ya ngono kuwi, ini HE pertama lo guys. Jadi ini. Hah? Masih? Urung. Iya makane. Kayak masih HE ora. HE no, masa ora HE. Lho yora, biar adil dan beradab ngono lho Mas. Kene HE kono HE. Oh aku kene. Lho Mas Nano ngadek aku jago ngono Mas. Apa? Oh kene metu sik. Mas metu ora. Tak rewangi pati kerni. Thank you.
Semoga kalian ragil. Monggo Mbak Jadu. Ayo Mas. Ayo Mas kicing miring, kicing miring Mbak Jadu, kapil bolong siswa Mbak Jeng Mas, kicing miring Mas, kicing miring, tiba ning celone Mas, jare kapok kok kandung. Dari mana datangnya lintang, dari sapa.